Waosan cariyos cerkak kanthi ira-iraan dalane wulan nglempakake impen anggitaning klasik. Ing sawijining desa adoh saka kutha ana bocah wadon jenenge Wulan. Uripe prasaja, bapake tukang kayu lan ibune dodol gorengan. Senajan kahanan angel, Wulan duwe cita-cita gedhe, yaiku dadi dokter. Saben dina Wulan mlaku adoh kanggo sekolah. Sepedane rusak, nanging semangate ora tau rusak. Dheweke tansah lungguh paling ngarep lan sinau kanthi sungguh-sungguh. Nalika kancane takon, kenapa dheweke isih semangat sinau, Wulan mung mesem lan kandha, amarga aku pengen owah lan nulungi wong liya. Sawise sekolah, Wulan bantu ibune ing pasar banjur sinau nganggo lampu teplok. Ora gampang, nanging dukungan wong tuane gawe dheweke tetep kuat. Nalika ujian nasional teka, Wulan sinau nganti larut wengi. Pungkasane dheweke lulus kanthi nilai apik lan entuk beasiswa kuliah kedokteran. Tahun-tahun kuliah ora gampang, nanging Wulan ora nyerah. Dheweke kelingan impene lan wong tuane sing percaya karo dheweke. Pungkasane Wulan lulus dadi dokter lan bali menyang desane. Warga desa bungah lan wong tuane bangga banget. Wulan banjur mbuka klinik cilik lan nulungi wong tanpa pilih. Wulan mesem lan kandha pelan. Sapa wae iso nggayuh impene yen ora nyerah.